Ini aku Pak. Ngerti ya apa? Kok enggak. Ayo Pak. Kudu mung sareng. Cah layak. Wis gorene murung. Iki kok mbur. Kedayan aku Mama aku ning gurin nembok kayu, beli kayu ku alas ngono. Alasan tok iki ngene. Dirit sik kono dose. Apa doang layak ae. Nek TV nang omah TV-ne sapa, Pak? TV sing ndi? TV-ku akeh. TV sing ndek nek jagrake lho, ireng. TV apa dhewe? Pak iki kok. Mau tekok iki kok. Ora. Kok Pak iki kok barang. Tekok Pak lekane lho, lekane lho, mbok kira sapa? Ora, uber-uber ning sore mau mlayu rene aku. Ayo pasno sing putih iki nek iso. Pasno sing iki. Iki. Oh, winter tenan wae. Wis apa winter sekolahmu nang ndi? SDN 51 ya. Lah iki dadi rene wedhuse. Iki dipasang nang kali kono. Tujuh. Ayo ben entuk lawuh engko sore iki apa mangane. Lah meneng ora sedene iki gremeng. Wis kono dipasang kono. Didol dhewe wis. Iya, kiramu motor ngedol ae. Pasang. Wis kono lho. Aku ya repot ora ngurusi kita. Arek iki ora arek kan bayar iki dibrewuki ngene lho, suket lemu-lemu kok dadak anggo aret-aret bareng. Yo, go kabeh iki. Dene akeh wis lak banjir. Wis go aret kasar ku loro. Bik, apa? Terus aku. Won. Enggak semua. Mesti ngilang ini din bocah iki. Dik, ae. Oh, bisa ae gowo iki. Tuh, lama enggak? Dik. Gitu ya. Pakmu ning ndi? Ngerti aku. Golek ini ngono. Mau takon masang iki. Tak ajak. Jarene iso sibuk aku ngono. Aku rene dhewe. Hubungan. Tak to coba awake iki. Untuk banyak kali nih. Lha apa ning ngene iki? Mancing. Mancing koyo mancing nggo iki ngene. Iki mancing jare wonten wak ngono kok bulen. Apa ora tau pakani pakmu piye? Gak tau. Ora aku kan golek dhewe ngene iki. Iya ngarep bareng yo. Salah. Kalau takon yo pasang
barang iki yo. Tambate sibuk mau. Lah ning ndi wae ya? Golek nang mana iki? Mau metu kandang langsung awe. Saurene ngarit barang lho. Pak wis sempro ta ya. Iya rata-rata ya orang ya. Ini lagi mau untuk mali aku. Kosong ngising iki. Ngising ning kene oleh. Ya iya aku marene kok kono. Kene nyapa ngising iki. Gone wangi sore kene iki. Wangi opo? Ya kono tak ngising sik. Kok Pak gue cekane kok. Enggak perlu apa nih, Hah? Enggak perlu apa nih? Berarti ikut gue ana. Wah. Iya. Iya berarti ya, nang omah ya. Berarti kira tau ndek TV api kok. Ya iya wae panu wae kajo biasane TV gedhek kok. TV keramik kok. Keramik ngono aku. Jling kok. Oh, nek omah kecring Dragon Ball ya. Iya maksudnya. Dene anu? Neng di, ambil. Hah? Isor lah. Aku udah masang iki waktu gua wedi kabeh kok. Weh, apa iki? Kene entuk lho. Si jenis apa iki? Ini. Tunggu no, bulan bisa. Kene ndang mulai ae kelas dipeluk oleh Karmin aku nih ini terus ada orang tua aku kan malu-malu Terus neng di wong iki. Malah mlayu padha pae ngono mlayu iku. Cek kau. Keti kena wong gowo. Nek. Wesi. Thank you.